Yang pranatan Jenggala calon penganten sadurunge resmi dhaup ora dikeparengake gepok senggol ning Ngurawan ngersakake yogaku supaya tetep lungan mekaten kan nodi rasa tresna katresnanan supaya wong tuwa nuntungi njur bunga bisa-bisa anggone sumelang yayi Lembu Amisena nodi yogaku kok gek ora wani wong wedok. Dara yo nyengsarake to nek nganti ayo wis padha beneri. Rene iki ingsun wis bisa minangkani wis ora dadi apa. Nggih, kula pitados dhateng panguwasa panjenengan Kanjeng. Carang waspa. Nggih, paring pangandika Kanjeng Rama. Sira ya wis tumindak ana ing taman Ngurawan merpeki marang calon garwane. Nggih. Kula sampun pepanggihan kaliyan Hyang Retna Kuning. Lah, monggo sira anteping ati kepriye? Apa wis tresna tenanan? Apa isih jingga? Pareng matur Rama lepaken papunten. Kula menika sampun tresna sanget dhateng Hyang Retna Kuning. Sak perpeng langit perpeng bumi boten wonten wanita sanes jawi namung Retna Kuning Kanjeng Rama. Ya Retna Kuning anggone prasetya marang sira kepriye? Nggih, sami kalian kula Rama. Ya Pun tresna sanget ugi dhateng kula. ya wis padha antun katresnan. Sampun Rama. Lah ya ora maido wong priya priyati kangkung ditawani. Ayo blemek wae. Biyen Rama uga rekala isih taruna meneh-meneh kok nganti ditawani. Wanita ayuwe perlu diripih. Neng sing tak suwun aja nganti nulat marang tumindak kang kurang prayoga. Ugemana darmaning satirya. Sedaya pangadepan Rama badhe kula estakaken Kanjeng Rama. Nanging calon garwamu yen dipundhuti prisa ana panjuwunan apa? Nggih. Monggo Kamas panjenengan matur dhateng ngersanipun Kanjeng Rama. Ora sing tak suwunake prisa nyuwun ana panyuwunan bebana apa marang sira. Aku. Menika langit Kamas Brojonata ingkang badhe matur dhateng Sumala atur Kanjeng Rama Brojonata paring dawuh. piye? Menika mekaten Kanjeng Rama. Kula pinangka utusanipun Kanjeng Rama Kala semana iya. nggih sampun dumugi sowan wonten ngarsanipun Paman Prabu ing Ngurawan. Nak yenake nyuwun prisa dina warsa apa kang kanggo ndhawuhake resmi kadangmu anu. Iya, Inggih namung banjur Kanjeng Rama kedah prisa bilih saderengipun dumugi anggen kula matur ingkang panjang-panjang. iya. Menika atur kula mekaten. Iya. Amargi wonten ing Ngurawan menika kathah para raja manca negari ingkang ngayonaken Dewi Retna Kuning pramila Paman Prabu ngawontenaken Giri Patembaya. Giri Patembaya menika sok sapa ingkang saged nyowanaken pusaka wujudipun Sekar Pudak Kencana menika ingkang badhe dipun suwitani Retna Kuning. Mekaten Kanjeng Rama. Brojonata Nuwun kula Kanjeng Rama. ndadekake pangertimu rikala semana
Rekala semono ora kagungan pamundhut apa-apa. Tekaning dosa nuwun bebana Sekar Pudak Kencana. Ya, Menika ngaten Kanjeng Rama. kepriye? Mbok boleh anggenipun Paman Prabu ngawontenaken Giripatembaya menika kangge nyapih para raja amprih tentreming negara wonten ing Ngurawan Kanjeng Rama. Iki dhek ingsun gagas. Antarane Ngurawan Jenggala kok akeh wong kang jupit. Mulane sira satriya kang utama kudu sing titis dadi utusane Rama. Wanti-wantine Rama kudu sing njatmika titis waspada. Yen toh mung ngersakake Sekar Pudak Kencana, iku sira saguh minangkani apa ora ning ngersane pamanmu. Kula sagah minangkani amargi menapa bot-bote kula agenging kula tresna kalian Dimas Carangwaspa Kanjeng Rama. Aning kono sak suwene ngeningake sayembara iki penglamar ana pira rak siji sliramu terkalebu saka Jenggala. Menika kathah Kanjeng Rama, namung ingkang wantun munggah wonten ing Paseban Agung wonten ing Ngurawan menika raja saking Pudak Setegan ingkang jejuluk Prabu Kala Sambanya. Ya, Inggih. iki kudu sira ya teliti titis. Patembaya iku mau sing nyeseni mung Klana Sembaya lan sira. Sira saguh rebut dhisik sapa sing bisa ngaturake iku sing calon dadi pinanganten resmi. Nah, titipan iki sira aja kabut kangelan. Kanthingmu kadangmu sowan ana ing Tambakbaya ngersani kadangmu Panjasmara bangun. Matur nuwun. Nyuwun senjata pitulung syarat-syarata kanggo gawé Ejate Matur nuwun tilah dalem kula suwun Kanjeng Rama. kabeh sing tangi dijake disiragake. Ayo padha kita. Aku sak keplasan lah sakjane iki seakan-akan Bakula apa sih? Sekar Taji. inje kados pundi Kang Mas? Yen tak sawang sliramu katon sedih Diajeng. Ana apa Diajeng? Lah kula menika nek mboten sedih niku kados pundi? Kula dados garwa panjenengan sampun 2 taun. Ananging dereng kagungan putra. Iya Diajeng. 2 taun kuwi wektu sing suwe. Inje, Ananging awake dhewe kudu sabar narima. ananging sabar niku nggih enten batese ngoten lho Kang Mas. Ananging kudu sabar Diajeng. Nyuwun sing maha kuwasa muga-muga enggal diparingi momongan Diajeng. Inje, kula sampun nyuwun kalian ingkang maha kuwaos. Sejatosipun panjenengan menika saged napa boten to Kang Mas? Ya iso Diajeng. Ananging pun 2 taun kok mboten isi-isi kula niki nggih sejatosipun nggih lingsem ngoten lho. Lah ketoke seminggu ya ping pindho kadang ping 3 Diajeng. Lah nggih ananging kula niku kok mboten kraos ngoten lho. Lho apa kudu ditambahi? Ah nggih. Oh iya. Kang Mas
Berarti kudu luwih kuat saka sadurunge. Nggih. Panjenengan menika kedahe nggih. Menika jamu-jamuan ngoten. Madu Diajeng. Nggih mboten madu nanging sing kuat ngoten lho. Oh, jamu kuat. Nggih. Endok. Endok napa nggih? Kunire po Diajeng. Nggih. Tigan kalian napa nika kalih sing kuat-kuat niku napa lah jamu-jamuan ngeten dados kula menika panjenengan nek ngambah kula menika kula kraos saestu. Ananging Kang Mas kan isih ketok enom Diajeng. Anjir, panjenengan menika menapa mboten kapang kalian kula ngoten lho. Masa seminggu kok ping 3, mbok seminggu terus ngoten sedina. Aja sedih ngono Diajeng. Piye carane Kang Mas supaya sliramu ora sedih Diajeng? Monggo to Kang Mas. Piye Diajeng? Ya nyuwun kula ngoten. Likur sliramu. Coba Diajeng, ananging Kang Mas iki nembe belajaran Diajeng. Mboten napa-napa, belajar menika mangke jos kuat dados. Ya muga-muga wae ngono Diajeng. Iki ana pusaka saka Kanjeng Rama Diajeng. Monggo. Lilalitan bisa lali son laleko saya jaluk ngapura Diajeng. Suaraku mau ora apik Diajeng. Monggo pinarak Kang Mas Brojonata pinarak monggo. Kang Mas Brojonata dalasan Dimas Carangwaspa. Iya. Dimas Panjasmara bangun. Aku kang teka karo
Dimas Carangwaspa. Kene Dimas Carangwaspa. Nyedak karo pun Kakang. Kang Mas Brojonata. Piye Dimas? Ngaturaken kasugengan dumateng Kang Mas Dimas Carangwaspa. Pidodo lampahku sak kloron. Kepiye kabare kahanane kesatrian Tambak Boyo? Apa ya tentrem bae Dimas? Kasatriyan Tambak Boyo kalis ing rubeda Kang Mas. Awit pandunganipun panjenengan Kang Mas. Iya. Dimas Carangwaspa kepiye pawartamu Dimas? Pangastunipun Kang Mas Brojonata suwanto Asmara bangun. Papunten Kang Mas panjenengan. Iya Dimas. Donga pangestuku tampanana Dimas. Kula tampi kita sesaken Dimas Kang Mas panjenengan. Kang Mas panjenengan rawuh mriki mestine wonten wigatos. Monggo dipun endikaaken Kang Mas. Iya. Aku teko nang kasatriyan Tambak Boyo. Kejaba kapang karo Dimas Asmara Bangun. Pancen ana perlu kang kudu tak tekaake awit apa? Awit gedhe-gedhene katresnanku karo Dimas Carangwaspa sing bagus. Kang rikala semono wis ana sak rembug anggone arep dedaupan karo Retna Kuning. Nanging ana ing ndata ana ewahan kang kudu tak aturake lan aku kudu nyuwun pambiyantu karo Dimas Asmara Bangun. Oh ngoten Kang Mas. Iya. Pambiyantu awujud menapa Kang Mas? Iki blake mengkene. Nggih. Aku diutus karo Kanjeng Rama supaya lumarap ana ing kraton Ngurawan. Lah, ana ing kono diterusake ana Giripatembaya kanggo miwaha dhaupe Dimas Carangwaspa karo Retna Kuning. Wujute sayembara kuwi sok sapa sing bisa nyuwanake pusaka Sekar Pudak Kencana kuwi kang bakal disuwitani karo Retna Kuning. Sayembara menika kedah saged mendhet utawi ngempalaken Sekar Pudak Kencana. Iya. Dadi sayembara ki ngene. Pun Kakang wis ngerti. Lamun sayembara iki bakale ora angel. Inggih Kang Mas. Sayembara iki gampang. Awit mengkene Dimas. Pun Kakang ngerti dumununging Sekar Pudak Kencana kang kanggo sayembara. Mula aku nyuwun pambiyantu karo Dimas supaya bisa ngripih karo Diajeng Galuh Candrakirana supaya sakmengko bisa ngaturake pusaka mau pinangka kanggo srana si Carangwaspa Dimas. Inggih Kang Mas. Sekar Pudak Kencana menika panci kagunganipun Diajeng Galuh Candrakirana. Amresanipun Dimas Carangwaspa kiyambak ingkang nyuwun dumateng Kakang mbakyunipun. Iya, kuwi bener Dimas. Nanging ana kesatriyan Tambak Boyo kene mesti wae sing ndarbeni kuwasa rak panjenengan. Dadi saora-orane yen Dimas Panji Asmara Bangun kang nyuwun kang dawuhi karo Galuh Candrakirana tak kira mengko bakal kepenak bakar gangsar sing dadi lakone. Mula monggo
Dimas ngendika kalian karo si Galuh Candrakirana, sakwise ngendika sak mengko-mengkone sira Dimas, sira aja wedi kangelan. Lah wong karang wong arek kepenak, wong arek seneng kuwi ya ana pitukone. Mula mengko yen wektu wis diparingke sira DPDP ya